Nggih kalih keluarga agung seni kawitan modern gembrung muda irama inggih saperlu paring panglipur kunjuk dhumateng sami kanthi nderekaken mundi dawuh panjenengan pemberian kula Bapak Musari dalasan Ibu Sri Pertiwi akhiripun keparing netepi dalmaning sepuh margya kang putra arsa nambut sineneng krami panjenengan Mas Bagus Mulyanto ingkang arsa jinatu krama kalian kusumaning ayu Dewi Wahyuni atmaja saking panjenengan pemberian kula Bapak Sudadi dalasan Ibu Ngatemi ingkang biji saking mongkon duka Kali Dandang Desa Napis Kecamatan Tambarjo Bojonegoro wontene ing rikala dalu mriki kepareng kawula sagotrah ugi badhe naturaken panglipur reging swasana binarung para kadang wira pradangga akhiripun hababar wontenipun repen minangka kangge hanya lirani para punden lan rawuhipun para kadang ing rikala menika agih minangka nderekaken undangan saking keluarga agung panjenengan Bapak Musari dalasan Ibu Sri Pertiwi dalasan para kadang sinoman ingkang pikantuk uleman saking panjenengan Mas Bagus Mulyanto kunjuk dhumateng para kadang sumangga anggenipun hababar wontenipun gending utawi lelagon lumantar seni kawitan modern gembrung muda irama ingkang kasengguyung kalian Rina Audio. Katon lembeyane merak simper ledang ledang
dinaca jaman keladuk rilis ingkang sekar mlati sang-sangan rinonce sang putri pasemon wingit lakon mama lakon awet nandang luyung sang Citrawati Raja putri sekar mlati sang-sangan rinunce sang putri pasemon wingit katon mama lakon awet nandang luyung sang Citrawati Raja putri Aksara sikra nayaka angayai karya pakarya ning praja kumrakut sengkut jancut tali wangdo manunggal sedya dampya dino asri suarane gumurung samya rabut ngrasa ngestu padha rawuhnya sanyata sajuru-juru ngayahi karya Manunggal satya
padha rawuhnya sang nyata sajuru-juru ayahi karya Ya. Budal ya. Cek lagi. Wayangi udan krimis langis-langis banyu kang tumetes dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu sumilire angin tansah dicet kalebu rasa kang tanpa agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tamba kangen iki nandang moyong rina wengi Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnamu muring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni beline indah manis esamu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku muda irama gagan seguyung kadang kula saking Rina Audio lan dipunabaraken saking AJM Pro Multimedia. Cek lagi. Banyu kang tumetes dadi saksi
pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Poro-poro ingin piniji rekan-rekan iki mangkaten minangka repen